Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat siang, selamat sejahtera bagi kita semua. Jadi pada siang hari ini saya sudah bersama dengan Mbah Kendil. Kita akan kembali berbincang-bincang, kita akan kembali mendengarkan wejangan dari Mbah Kendil. Namun teman-teman, pembahasan kita pada hari ini tidak lain adalah membahas tentang kebudayaan Indonesia, yaitu adalah kebudayaan wayang kulit. Dan Mbah Kendil kemarin dalang ke Kediri, Mbah nggih. Itu melaksanakan ritual ruatan, teman-teman. Tapi dalam waktu pelaksanaan, Mbah Kendil sedang berada di atas panggung untuk menjalankan ritual. Itu sebelumnya sebenarnya sudah izin, Mbah nggih. Izinnya juga sudah turun. Jadi dari kantor kebudayaan Blitar kemudian dibawa ke Kediri, itu pun sudah turun juga perizinan dari Kabupaten Kediri. Sehingga untuk melakukan pementasan itu harusnya sudah aman, teman-teman. Tapi nyatanya dalam pertengahan pementasan wayang kulit ternyata ada amanan datang yang mempermasalahkan tentang perizinan, sehingga waktu Mbah Kendil sedang dalang harus turun karena memang ada permasalahan. Bagaimana ceritanya, bagaimana misalkan kiat-kiat supaya kejadian ini tidak terulang kembali, nanti kita akan tanyakan bersama dengan Mbah Kendil. Namun sebelumnya teman-teman jangan lupa subscribe supaya channel ini bisa berkembang, supaya Mbah Kendil juga tidak waleh menyajikan video-video sebagai tambahan ilmu pengetahuan untuk kita semua. Mbah Kendil, jadi dari ceritanya Mbah Kendil kemarin, saya kan juga ada toh Mbah. Ya. Jadi saya menyaksikan sendiri, saya sebagai saksi hidup, bahwasanya ketika Mbah Kendil dalang yang seharusnya berjalan dengan lancar karena kami juga sudah mematuhi peraturan atau protokol-protokol dalam pementasan wayang kulit seperti biasa. Namun kok bisa sampai diturunkan atau bisa sampai dihentikan di tengah-tengah dalang, itu gimana Mbak? Ini supaya teman-teman itu menjadi pengalaman, jadi biar hal-hal seperti ini tidak terulang lagi gitu Mbak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu Kampi Nabi. Selamat sejahtera kepada teman-temanku semuanya. Ini sebagai acuan, sebagai pengalaman bahwa kejadian ini kejadian aneh yang sepertinya tidak masuk akal. Okay. Makanya kita sebagai rakyat tentu harus pintar, harus mengerti. Sebaliknya juga demikian, bahwa sebagai pejabat atau pengayom masyarakat harus benar-benar mengayomi, harus mengerti tentang keadaan masyarakat. Teman-teman yang berbahagia, pada saat kita menjalankan ritual pangruatan di siang hari, pementasan di siang hari, dan itu bukan pementasan wayang yang ditonton oleh orang banyak, itu merupakan ritual yang tidak ditonton orang. Sehingga yang punya rumah itu sakit dan nadar apabila nanti sembuh, maka mereka akan ruatan dalangnya Mbah Kendil. Itu memang spesial, jika dia sedang nadar apabila nanti saya sembuh akan nanggap wayang, saya akan mengadakan pangruatan ngiras pantas agar sakit saya ini cepat sembuh. Dengan hal kejadian seperti itu, maka dia akan melepaskan daripada nadar itu atau sumpah itu. Sehingga pada saat itu kita melaksanakan pangruatan di daerah Kediri. Kita tidak bisa menyebutkan desanya nanti daripada nanti justru malah situasinya malah umum. Yang jelas begini pemirsa, kejadian seperti ini adalah sangat memalukan sekali. Bahwa Indonesia kurang dewasa, bahwa tentang COVID atau Corona yang sudah dinyatakan oleh Presiden bahwa COVID itu sudah reda atau sudah hilang, sehingga masyarakat hilir mudik di kota-kota, di desa-desa, di jalan, di sawah, dimanapun sudah tidak pakai masker. Sehingga di samping itu juga banyak sekali tontonan-tontonan hiburan yang sangat besar sekali. Seperti di desa saya itu ada DJ, ada dangdut yang penontonnya ribuan. Tidak ada masalah sama sekali, justru polisi malah justru membentengi dan mengayomi. Di desa saya Sambirejo ini, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar, baru ada DJ yang penontonnya ribuan. Soundnya sangat keras sekali, dahsyat sekali. Justru polisinya banyak di situ malah mengayomi. Tapi dengan wayang yang penontonnya sedikit, adanya ritual saja, kok saya harus diturunkan, saya harus berhenti dalam-dalam.
Sehingga pada saat itu saya pada melaksanakan pangruatan, saya disurati oleh keluarganya yang nanggap supaya saya turun untuk menghentikan pementasan atau pangruatan tersebut. Sehingga saya turun dari pementasan, turun dari genjot, turun dari panggung. Kemudian saya ikut serta menyelesaikan masalah tersebut. Ternyata setelah saya turun dari panggung, saya disuruh yang punya rumah itu untuk datang ke sawah. Saya harus datang di sawah di bawah bambu atau pring. Kenapa di situ? Karena pihak keamanan itu ingin damai, ingin musyawarah di bawah pohon bambu di tengah sawah. Sehingga saya sangat malu sekali. Kenapa seorang pengaman, pengayom menyelesaikan masalah di sawah-sawah di bawah pring? Mestinya kalau ingin memberikan solusi atau memberikan penghentian dalam pementasan, mestinya pihak keamanan menuju kepada RT dan mengajak Bapak Kepala Desa, termasuk perangkat desanya, untuk menghentikan. Yang menghentikan adalah bersama para aparat desa. Seperti itu, sehingga lebih lunak, lebih nyantai, tidak tegang gitu. Nah, yang pertama itu. Yang kedua, yang saya menjadikan bingung pada saat saya mencarikan surat rekomendasi ke Dinas Pariwisata Blitar. Saya masuk di kantor ditanya, cari apa Pak? Saya cari surat rekomendasi. Mereka tanya, kemudian untuk pentas apa Pak? Pentas wayang. Terus siang atau malam sampai siang? Siang sampai malam Pak. Yang siangnya ruatan, kemudian yang malamnya pementasan. Oh gitulah. Ya, kalau malam itu berarti pementasan Pak. Ya, berarti ini kita bikinkan surat izin untuk siang ruatan, kemudian dilanjutkan malamnya pentas. Seperti itu Pak. Iya, saya jawab iya. Iya. Jadi yang bilang malah justru pegawai dinas pariwisata. Berarti ini saya bikinkan izin siangnya untuk ruat, malamnya untuk pentas. Yang bilang itu adalah dinas pariwisata. Setelah itu surat rekom dari Blitar saya tujukan kepada yang punya rumah, diajukan ke daerah Kediri atau dinas pariwisata Kediri hingga ke Tritunggal dan sebagainya. Surat izin sudah turun, sudah diberikan kepada yang punya rumah, sudah dipegang yang punya rumah. Kalau surat sudah izin, mestinya pementasan aman. Kalau ingin menghentikan pementasan atau menghentikan budaya, menghentikan keramaian, jangan pada saat pementasan, gitu. Jangan sampai pementasan itu memalukan sekali kepada seniman. Memalukan seni kepada seni budaya, kelihatan seni budaya diinjak-injak, diremehkan gitu loh. Mbak. Kayak seperti tidak ada harganya gitu. Kayak rene aji nih. Sehingga kalau ingin menghentikan pada saat yang punya rumah izin ke wilayah Kediri di Dinas Pariwisata Kediri dan Keamanan Kediri termasuk Tritunggal, Kecamatan Koramil dan kepolisian, itu langsung ditolak saja. Iya. Kita tidak berani mengizinkan Bu Pak karena ini masih ada COVID, ini masih ada virus. Jadi tolong ini jangan sampai mengadakan keramaian, jangan sampai nangkap ayam. Mestinya seperti itu. Tapi kan izin diturunkan, disahkan. Kemudian terus yang punya rumah langsung pesan peralatan terop dan sebegenjot, wayang, gamelan, sinden, yogo yang biayanya sangat besar sekali. Dan yang nangkap saja juga orang yang tidak mampu, masuk orang yang miskin. Dengan mengadakan pagelaran wayang itu dengan ngoyo, dia berkumpul-kumpul sampai 10 tahun hingga menciptakan sebuah pakliran itu mengumpulkan uang itu 10 tahun. Dan kemudian pada saat pementasan saja didatangi oleh seorang keamanan yang dipanggil untuk di sawah. Dan itu berkali-kali Mbak ya? Sebanyak musyawarahnya itu 4 kali. Seingat saya lah itu, darah 3 kali 4 kali. Musyawarah di tengah sana, musyawarah di situ, musyawarah di sini. Kenapa musyawarahnya tidak di rumahnya yang punya hajat? Maksudnya pihak keamanan datang ke rumahnya yang punya hajat, itu dengan baik-baik membawa surat tugas. Saya ditugaskan oleh Kapolda atau Kapolres untuk menghentikan pementasan ini itu, atau bersama Bapak Kepala Desa. Pak Kepala Desa ini saya mendapat surat dari Kapolres atau Kapolda atau Kapolsek untuk menghentikan pementasan. Pak Lurah dan Pak RT diajak masuk ke rumahnya yang nanggap, diberikanlah surat penghentian. Jadi tidak seperti ini. Sehingga sepertinya kadung pentas, terus kemudian disaksikan para tamu-tamu undangan, terus kemudian sinden sudah bersiap-siap, keluarganya sudah siap-siap, selamatan sudah dimasak semuanya, terus dihentikan, terus bagaimana? Jadi yang saya pikirkan pada saat itu, yang masak itu. Karena yang namanya rapatan atau misalnya piranti kanggo ruatan tidak cukup 2 juta saudara. Tidak cukup 2 juta itu ambeng-ambeng itu gitu loh. Terus kemudian belum yogonya, belum sonnya, belum genjotnya, belum tirum, sudah berapa puluh juta yang dipakai untuk mengadakan nadar tadi. Gitu loh. Jadi dia ingin melepaskan nadar, mencabut sumpahnya tadi dengan biaya yang tidak sedikit. Yang saya sesalkan, kenapa di pihak keamanan tidak menghentikan pada saat yang punya hajat itu izin gitu loh. Mestinya pada saat
yang punya rumah itu izin, dihentikan. Pak Bu, ini belum bisa ada wayang, belum bisa ada pertunjukan, tidak boleh ada keramaian, maka ini ditunda untuk tahun depan, apa 5 tahun lagi, apa 10 tahun lagi, apa 2 tahun lagi, apa 5 bulan lagi. Ini kan ada penundaan. Jadi tidak pas nali kok sik ruwe tuamu pirang-pirang ambil awur-awuran, gue ngingoni yo ngingoni tamu, pihak keamanan datang untuk menghentikan. Itu kan buat heboh masalahnya. Terus yang punya rumah kan malu itu. Nah, kita sebagai seni budaya juga rendah hati, kecil gitu loh Bang. Kok seperti ini wibawanya seorang seniman gitu loh. Padahal seniman itu adiluhur, tinggalan para nenek moyang. Terus hanya karena seperti itu, terus seperti diinjak-injak itu loh. Perasaan saya seperti diinjak-injak seni budaya, seperti tidak ada harganya gitu. Makanya dengan kejadian seperti ini, apabila konten ini dibaca siapa saja atau Bapak Keamanan pun, mohon disikapi dengan kebijaksanaan yang baik. Sehingga apabila ini nanti dilarang untuk pementasan, pada saat dalam memberikan surat rekom, itu dihentikan gitu loh. Ini belum bisa diberikan surat izin untuk pentas, maka ini harus ditunda atau dibatalkan 5 bulan, atau 1 tahun, atau 2 tahun, seperti itu. Jangan sampai pada saat ada keramaian, kemudian polisi hilir mudik, keamanan hilir mudik, terus kemudian rapatnya di sawah, rapat di sini. Jangan, itu memalukan. Kita sebagai seorang keamanan harus berwibawa, harus bertanggung jawab, harus sopan, harus baik, menemui para desa, menemui aparat desa, menemui yang punya rumah di ruang tamu yang baik, kita bicara yang sopan. Atau kalau tidak begitu, 5 hari sebelumnya kita hentikan. Kita hentikan nggak apa-apa gitu, kan orang kadung moro, dari kadung moro rapatan kadung diolah, soto kadung digawe, itu bagaimana? Kan kasihan dari Yogo sini yang datang jauh-jauh. Ya lek dibayar, lek gak dibayar kan kasihan. Nah, kejadian seperti ini jangan sampai terulang lagi. Saya mohon kepada pemerintah, terutama pejabat negara, mohon disikapi tentang seni budaya atau dinas pariwisata untuk memperhatikan kepada para dalang-dalang, para seniman. Kalau ingin menghentikan pementasan, jangan pas nalika pentas. Sebelumnya diberikan surat pengunduran diri atau surat penghentian. Pada saat dalam mengirimkan surat aspis atau rekomendasi kepada yang punya rumah dilaporkan kepada desa atau kepada dinas pariwisata, dihentikan. Ini tidak boleh diadakan pementasan, ini harus ditunda, dibatalkan. Kan harus begitu. Jadi jangan sampai kejadian seperti itu, dalangnya malu, sindirnya malu, yang punya rumah malu, tidak karu-karuan. Maka dengan konten tersebut mohon dengan hormat kepada bapak-bapak yang kami muliakan, bapak-bapak aparat negara yang kami hormati, untuk memberikan kasihan, memberi kasih sayang kepada rakyat. Rakyat butuh pengayuman daripada aparat negara. Rakyat butuh aman damai. Rakyat butuh senang, rakyat butuh hidup yang tentram dan damai. Rakyat butuh agar semua kegayuannya, cita-cita bisa terkabul. Toh mengadakan wayang itu kan uangnya sendiri, dia cari-cari sendiri, tidak minta bantuan siapapun, tidak merepotkan siapapun. Maka mohon dengan bapak-bapak aparat yang di negara kita, mohon tentang kebudayaan ini dihormati dan diajeni itu. Jangan sampai kejadian yang pernah kita lakoni itu terjadi lagi. Sehingga apabila nanti ada pementasan di Kediri, mohon hal ini jangan sampai terulang lagi. Kalau memang menghentikan daerah Kediri tidak boleh untuk pentas wayang atau ruatan, baik siang atau malam, pada saat dalam memberikan surat rekomendasi itu di stop saja gitu. Stop saja, tidak bisa. Dinas pariwisata tidak bisa mengeluarkan izin. Karena apa? Karena ini masih ada COVID, masih ada virus, kan gitu. Jadi tidak sampai bakul-bakul datang, tidak sampai yang punya rumah bikin sajen-sajen, tidak sampai bikin soto-soto, tidak sampai mengeluarkan uang banyak, tidak sampai memalukan pada masyarakat. Hal kejadian ini semoga para pugo-pugo negara, para pejabat-pejabat negara yang kawogan di dinas pariwisata dan dinas keamanan ini mohon dimengerti dan mohon disadari.
untung bayang kowe ngadang cicit datang kula pun umuran tipu puluh yang sekarang belum aktif lagi kuajan itu ndak boyok sopo jumlah jamin jiro kudu rumah di marang panjenengan dulu Suprandini ono tong condro kalau buat gue rakyat lagi marang panjenengan dulu upomo ngampek marang panjenengan dulu tapi bakul-bakul ya sak mesti nih ini panjenengan dulu dadi dewa kang mengkodakan dadi dewa kang kuatar ketakusan nanging ucapmu kang Sunadyo ono ngarsane Kanjeng Rama bisa dadi garwane panjenengan neng Suprandini Somo kowe rasa go ngladeni marang panjenengan ulun paring dawuh apa kang dadi barunane ingajeng sampun paring dawuh menawi kula mboten saged lelati kaliyan paduka pukulun kaliyan ana katikas jembo kula mboten badhe swanga pukulun ampune tok seperti iya kumoranti tumraping tak tembayan aku saguh tuku kang dadi pitukonmu kowe bakal njaluk jejaluk kang rupa apa njaluk meduning Sang Hyang Surya apa bakal njaluk tumurune lintang lan kartika ulun bakar mudanane apa kang dadi kartika pukulun mereka terus mengaten lakar kasinggian kula kaku kan pangotah mereka njeng pukulun sakit muber kalian kula saged nyepeng kalian kula saged ngrayang wadah kula saged ngrayang sarira kula badhe ngati dhateng katuka pukulun mbok kaki melayu tak tutupi kowe dirimu atase kula nika ratu ning dewa boten sayembara Dewi Uma supados kula saged ngrayang sariranipun wekasan Dewi Uma kepelajar kula bojong boten kecandak wonten kabut ingkang menani dhateng jangga kula lan saranding kajan dawah kapidoro Rama Pukulun putraning Sunyar Bathara Guru
Ratenono sayektine Dewi Uma kuwi dudu sipating dewa ya dudu sipating manungsa nggih. Sejatine mono dewa ingkang wis kasembadan amonah satu murka wujuding bangsa jejemit bangsa setan. Dewi Uma salah sawijine putraning Raja Gandharwa, putraning Jin Sanga Ujo Kulon nggih. Kala kalamata jeneng sira ora bisa nyekel Dewi Uma. Cah kula wirangan Kulun nggih putrane Ulun. Bathara Guru. Sira bakal bisa nyandak Dewi Uma. Jeneng sira bakal tak paringi tangan papat tak arani jenengmu ganti Sang Hyang Pukulun Catur Buja. Nantang panjenengan Ulun. Panjenengan ing Ulun kuwi ratuning dewa kang aran Sang Hyang Jagat Pratingkah bisa murba lan masesa. Menurut samengko kowe kudu labi marang panjenengan Ulun. Kowe karo aku bakal tak emban tak indit Dewi Uma murkagi Radenono marangipun kakang. Kula purun romanti kalian panjenengan Pukulun. Nanging kula badhe nyuwun pamortas tunggal malih kowe kagungan pamortas kang arupa Dewi Uma. Menika duka kersa ngladosi panuwun kula. Menika duka saged minangkani panyuwun kula wujudipun apa sing terjadi. Kula badhe nyuwun wujudipun tirta mahu dadi tirta panguripan Pukulun. Asturo sidam sekaring dawono nangkil. Iya, Dewi Uma. Gedhe katresnane Ulun, jeneng sira bakal njaluk wujude tirta panguripan. Tirta panguripan kang mapan ana lengkeng Gunung Jamurdipa. Tirta panguripan ingkang reksa Bathara Kalacuka. Bathara Kalacuka taniya Ulun bakal nyuwun tirta panguripan.
kotak jaluki tirta panguripan. Malah penak-penak anggonmu turu nyepelake marang panjenengan ulun. Kula kiratu ning dewa nang murba lan nasesa atase mewujudake kewan wae kok nyepelake marang panjenengan ulun. Tibane tundo mane raja bapak depan Pak Guru ni. Cocok karo praupamu najan to kowe ratu ning dewa nang tetep duwe ciri. Gurumu tengwer tanganmu papat menatilake kowe kang srakah. Kowe njaluk banyu panguripan. Bakal tak ladeni nanging bakal tak paring racun kang mapan ana siya kowe iki. Kula wau kula nandang sare. Kula ngertos menika dukungan kula ambetaken wujuding tirta mau dadi tirta panguripan. Yo. Kala cukup nyedewu yen kowe mangkono. Wana wigati kang bakal tak sambungake mangsa Buddha ngrunjaga ana ing tirta kadasar ngesore Gunung Jamur Tipuk nestaken dawuh pukulun. Yen pancen ki prawira najan piratu ning dewa ngombe wisaning kala cukup mudhar tak goreng batangmu Bathara Guru. Wonten pangandika ing ngadawa pukulun jane iki tresna apa ora karo aku. Jane jeneng kita iki tresna apa ora karo panjenengan ulun. Ndak dia. Estunipun kula menika inggih tresna nanging menawi paduka mboten kula suni pamortah ingkang amrat cetanipun kula remeh wonten ngarsa katuka pukulun. Bebasan tiang sutro sempali loro saudon terus saurupan kulunan namung putranipun bangsa iblis bangsa dedemet kulotipun para krama kala sang hyang pukulun estunipun lobet ngaing manah nanging pukulun paduka boten gampang rabi para krama kalian kula kedah kathah bebananipun iya kowe njaluk banyu panguripan janjimu yen to kowe keturutan wujuding banyu panguripan kowe saguh dadi garwane ulun. Pukulun badhe kula pirsani kados pundi wujudipun tirta panguripan.
sanes tirta panguripan pukulun nanging menika wujuding wisa nganti menapa kados makaten paduka menika jenenging tresna wong tresna kok badhe mateni garwane niku napa ki wonten ta pukulun ora eneng wong yen tresna aja nganti kok mulungake utawa bakal mateni garwane najan to dijaluk nyawane upamane ulun bakal tak udarani katerusane ulun betasan padha karo wiwitan kang ngrembuyung senajan to diketok sedina kaping 7 bakal ngrembaka umo yen kowe ngarani iki dudu banyu panguripan iki banyu mopok menika wis mandi wisanipun tawon srangga kepiye menika racun kula dudu menika wisa kula dudu iki tirta panguripan menika wisa tirta panguripan menika wisa kula iki dudu wisa tirta kadasare ana Gunung Jamur Dipo iki pawahe Bathara Kalajuga sing sangka tirta kadasar sangka ngesore Gunung Jamur Dipo mula yen kowe ngarani kuwi bisa mandi coba waspada ana wujude tirta mahudati kang bening kaya mangene tuwun menawa tuku mboten percatus menika wujuding bisa para paduka wonten munjuk tirta menika kene apa aku wedi ngombe banyu iki para kaki kulatir munjuk piyambak kula putraning ulun biar ketok iki sing perang dudu kowe ning panjenengan ulun ya sati tata banggamu Dewi Uma nggarep putraning ulun sira bakal tak tambani nger marang asal mulamu nanging beda karo padatan beda karo wingi najan to kowe waras ndere putraning ulun Bathara Guru gulumu rupaning biru krana sangka kening racuning Dewi Uma kula ngati-ati ento srawung karo wong wadon tan wurunga bakal nyilakake marang wong lanang lajeng kados pundi pukulun jeneng kita wis mari waras wiris palu yang temah jati temah nirmala rehne jeneng kita andar beni gulu kang rupaning biru jeneng kira ndak arane Sang Hyang Nilakampa sewe-sewe aku melepatan wintang bawa bindang yuk ora dadi boya pangopo Dewi Uma betul wong kang nandang tresna ayo
saiki tak bandak indit bakal tak boyong marang Kayiwangan Suralaya minangka dadi garwane Kanjeng Ulun. Pukulun kula mboten saged dados garwaning Paduka. Nanging kula badhe kagungan pamutah malih menawa saged kasendatan napa kula disamiki namung kula. Demo lambe muabang branang yen mesem angot jiwat rupamu ayu lan sejatine kuwi dudu sipate wanita utama kaya brahala kaya raseksa demo. Kaya mengene Pukulun belum pangapunten Pukulun Dewumu cumbuh marang pakartimu, cumbuh marang kelakuanmu, cumbuh marang tumindamu. Pangucapmu ora kena digondeli. Kula prapamu mengengeh pindho banas tapi kaya rasek sida Pukulun, kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun dipun ruwang Pukulun, kula nyuwun dipun ruwang. Ora bisa. Kula nyuwun dipun ruwang Pukulun, kula nyuwun dipun ruwang. Enten ana besok yen to ana dumadining negara Ngamarta cacah 5 jeneng kita bakal diruwat dening Raden Nakula saha Sedewa ingkang diarani ruwatan Sudamala. Kula isin kula menika kula isin. Kula menika tiyang ayu, kula menika tiyang manis. Kok kados ngeten menika kados pundi to Pukulun? Salahmu dhewe Dewumu. Mula dadi wong wadon yen ngendika aja menclamen-crecak cangkemmu. Pukulun, kula nyuwun pangapunten. Kula mun dipun walik kremjang dadi wong ayu meneh. Ora bisa Dewumu. Lajeng kula menika kedah-kedah saking pundi? Kula menika isin Pukulun. Kula menika isin. Bocah lambene kok kaya ngono. Bengok-bengok lambene ngesor dicokot. Kula boten wani ngambang dari kantor. Kula boten wani ngerca moco Pukulun. Kula menika bakti tumulung wonten pundi Pukulun? Dina sampeyan kok tak tunduk. Mrakatom marang Kang Jawa Idul mapan ana pasitran gondo mayit. Enten ana besok lamun ana lakon ruwatan Sudamala kowe bakal dadar dadi dewa kang sejati. Banjai prapane komo salami kai sitikil binatur sabar sabar doso to mamarake.
Bapak kawalakar mangwing mungso keweladala anggon kumlepoin pasewakan iki sing darani dewa welarangan baing tantala jebule dewa kon ndi sing darani Sang Hyang Pramesti Guru padalah Ali Guru Kakang Rodi wonten titah paduka ingkang naka keladuk mbedukal wujudipun jalma manungsa ingkang kumongan jejamak marang Ali Guru Kakang Rodi alon dhisik aku tak takon ndi sing darani Bathara Guru yulun iki kang darani Bathara Guru lha yen ngono kuwi sing darani Bathara Guru ya kang dadi ucapmu bener yen ngono bapakku kowe gampang ngaku dadiane Sang Pramesti Guru tondo poh yen to kowe aku dadiane Sang Hyang Pramesti Guru wala dalam kowe iki goblok kowe bengong mesti ning dewa duwe kawas kita roh sak jroning minara gawe tata-tata kamardikan batin wae delone aku ki sapa aku asale saka endi Sayata aku putra Sang Hyang Jagat Pratingkah duk nalika ing bumi Sang Hyang Bugulun bebarengan marang Kanjeng Ibu Dewa numpak kebuhan dene nyabrang wujude Sendang Madirta ngetoke kumabang lang putih dadine aku ayo kowe gelem ngakoni ora ana glundunge mutiara kowe. Dan jadi kono menika ngaku menika paduka menika kagungan putra menika ingkang nami Kumahala. Paduka menapa inggih nglampahi sarasmi kalian Dewi Modok nalika semono wonten ing Sendawatirta. Yo Kakang panjen kowe mangkono najan to ala kang dinulud dening para Jawata ndak akoni iki panjen putraning ulun. Yen tata cara kaya mangkul nulun aku kok akone anak njur aku bakal njaluk tumrape wong tuwa kudu njaluk nuruti kang dadi karepe anak ora tinemu kaya to anak njaluk marang wong tuwa jer aku kudu diopeni lan diayomi akeh anae dewa kang padha mapan panggesangane nganggo busana kadewatan nanging aku anakmu kang kaya mangkene bebasan wong sudra sumpali loro saudon telu sarupat dina samangku aku bakal njaluk tetenger apa nggih Kumasalah aku wae ana jeneng yo lho yo yen mengkono Kakang Narada wonten dawuh di Guru Saksenana Taunana Windarana bocah iki bakal tak paring tetenger inggih ngestaken dawuh bakal tak paring Sang Hyang Bathara Kala jalan pantes dadi anak Sang Pramesti Guru yen mbok paringi jeneng Bathara Kala aku bakal njaluk busana tanpa bita kaya anak-anakmu kabeh lho yen mangkono Kakang Rada wonten dawuh di Guru kula aturi mlebet ing kanthi busana kula aturi mendhet busanane ulun yen sanyata busanane ulun digawe Kumasalah dadi sedeng utawa pas saiki putraning ulun yen mangkono Kumasalah tak ganti ayo tak pari busanane Ali Guru yang sang ngerti kami keputusan derake marang kita
Sanane Rama Bukulun daftar pisan ora sretra longgar ora logro. Tatelo aku ana Sangyang Winata lur. Yo ulun wis mangerteni yen jeneng kita putrane ulun ya. Apa aku dipinanggani bakal njaluk pamonthan lho. Ulun bakal maringi apa kang dadi panuwun mungger Bathara Kala ngestake dawuhmu lho. Aku bakal njaluk pangan yo lho. Kowe bakal njaluk pangan Bathara Kala iya. Pangananmu sing kaya ngapa mergagi muni lan kondo kaya ngene iki pangan aku lho. Kakang Manodinggi cetha putra paduka pun Bathara Kala menika sing mangsa sanes wujude panganan kang lumrah menika sutanging manungsa nggere putraning sun Bathara Kala jeneng itu antuk sangka ngendi walah nalika ing beduk tengange rasane sumu aku mlebu ing grumbul wujude sumber ana wong ketibang banyak wit-witan tak sawetah kemah seger supaya iki kare sutane lungger putrane nulun Bathara Kala apa kang dadi dawuhmu lun jeneng kita ora kena ndhahar kang wujude jalma manungsa ya kuwi lho dalah pancen pangan aku kaya mangkene yen aku dicahak aku ora diparingake golek pangan sing kaya mangkene njur sing tak pangan wujude apa mongko aku wawan ora doyan ngger Bathara Kala isih ana panganan sing kudu mbok pilih golek ana wong kang lali marang purwa duksinane kaping pindho sumure Ngertawada golek bocah ingkang untang anting kebanting tegese ana wong lanang lan wadon kagungan putra lanang didarani bocah untang anting kebanting yen to ana wong kang lanang wadon kagungan putra wujuding putri darani untang anting lumunging wela golek pangan kok kangelan iki mendadak kon milih angel golek pangan lasuk selagi milih wis angel kok dadak pun milih dadi lun yen tono kang lanang wadon lagi pun nang jaban bayi wujude anak lanang diarani bocah untang anting kebanting dadi panganane Bathara Kala ya lho iya yen tono lanang lan wadon kagungan anak siji pawesti diarani untang anting lunting dadi panganane Bathara Kala iya kaping pindho yen ana bocah wujuding loro kang mijil saka lanang lan wadon pungtu lanang lan wadon wujude bocah loro lanang kabeh sing darane kuwi uger lawang iku dadi panganmu Bathara Kala wela iya yen ana wong kang palakrama kagungan putra lanang kabeh diarani uger lawang dadi pangananing Bathara Kala ya lho bener nggih sabanjure yen to ana wong lanang wadon palakrama kagungan putra wadon kabeh diarani kembang sajodo iku uga dadi panganane Bathara Kala wayo
Apa ana meneh panganane Bathara Kala lho. Iya ya isih akeh panganane ingkang kudu diaturake marang jeneng kita Bathara Kala. Apa maneh lho. Yen ana pawongan lanang lan wadon kagungan putra. Cacahe 5 lanang kabeh darane Pandhawa. Iku uga dadi pangane Bathara Kala. Dadi panganane Bathara Kala ya. Yen ana pawongan lanang lan wadon kagungan putra cacah 5 pawestri iku uga dadi panganing Bathara Kala kang darani Pandawi. Apa ana maneh sing kudu diaturake marang Bathara Kala? Aku kepengin panganan sak pirang-pirang lon. Aku ki anak dewa kudu bojo apa kang dadi karepku. Eling-eling sing cilik aku mapan ana sendang. Bunga lundung tanpa kanca tanpa batur bangka bapakku ratu ning dewa. Pirang taun pirang pintu pirang marsa pirang openi karo aku mula aku kudu domo minangka anak sesulih anak kang ditresnani ya lho. Iya biar Bathara Kala. Kulon bakal maringi besok yen to ana wujuding pawongan ing sampun sampun. Sapinten-pinten kekarepanipun Bathara Kala menika tinunu turuti saya ngombro jagat telah dipun pangan Bathara Kala. Bathara Kala apa kang dadi dawuh ngono cukup semono ya ngriya lho ora dadi kowe ngopo. Nanging aku sajroning golek pangan aku kudu terbe kaluyan. Aku kudu terbe kaluyan sing tak pundhut marang kekuatane Sang Hyang Pramestikuru. Aja nganti aku golek pangan kesandungin lakon nganti aku ora bisa golek pangan lho. Iya nggih Bathara Kala. Ulun bakal tak paringi wujuding kasantosan lan kasekten sarandune badanmu lan tegas papak pauning kandi susaning garindo tanapi tegas iki bahasa orang neng wong jagat sing sekti kejaba aku yen Kanjeng pun paring sabda basi kasunyatan nanging der putrane ngulun ana 3 perkara sing kudu mbok waspadake yaiku wadine kang mapan siji ana bon-bonan 2 kang ana puser 3 kang ana wulu cumbu aja nganti ana pawongan kang bisa mbukak wadimu ya nggih murkane tak direki yang pamongkoran tak raja ora ana kang bisa nandika damu ya nggih Mangkono kalelan aku ora luwe lho. Yen mangkono biar putrane lho Bathara Kala tumun ngersa padha golek pangan yo bela. Ora pangan dadi kalaku.
tetep ingkang kula rampungaken.